Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Dumateng Bapak Kepala SMA Negeri 1 Wonosobo ingkang dahat kinurmatan. Dumateng Bapak Ibu Guru saha staf karyawan tata usaha ingkang kinurmatan. Saha dumateng siswa-siswi SMA Negeri 1 Wonosobo ingkang kula tresnani. Sumangga kita sareng-sareng konjukaken raos puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring berkah, rahmat saha hidayahipun saengga saged nglampahaken upacara dinten Senin. Sholawat saha salam kita konjukaken kangge junjungan kita inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo syafaatipun. Wonten mriki kula badhe njelasaken babagan pasinaon. Pasinaon inggih menika salah satunggaling proses kangge mangertosi bab punapa ingkang dipun sinaoni. Saking pasinaon dipun karepaken supados saben tiyang saged mangertosi ingkang dipun sinaoni. Nanging kita mboten saged mangertosi menawi mboten wonten niat saking ati. Mula kita kedah gadah motivasi pribadi saengga saged semangat wonten ing pasinaonan. Bapak Ibu guru sampun nate ngraosaken males wonten ing pasinaonan. Nanging Bapak Ibu guru gadah motivasi pribadi saengga saged semangat ugi remen kalih pelajaran. Mula Bapak Ibu ngemutaken supados siswa-siswi gadah motivasi pribadi saengga saged ngawujudaken cita-cita. Cekap semanten mugi-mugi bermanfaat. Menawi wonten lepating atur nyuwun agunging samudra pangaksami. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.